Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La haula wala quwwata illa billah, amma ba'da. Hadratal muhtaramin, para alim, para sesepuh, sedaya kasepuhan ingkang rawuh, sedaya kasepuhan daerah Pucung Tirta, sedaya ingkang kula hormati, al-akhos panjenenganipun Rama Yai Haji Fatullah saha para tokoh masyarakat lintunipun. Bapak Yaskur beserta keluarga ingkang kula hormati, mempelai berdua Ananda Najiha, Ananda Akbar, ingkang berbahagia, Jamiah Rebana Sholawat sedaya ingkang kula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya mawon ingkang kula hormati. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk bersama-sama menyaksikan resepsi pernikahan Ananda Najiha Akbar. Alhamdulillah, dalam keadaan sehat walafiat, boten wonten alangan punapa-punapa. Sedaya sehat nggih Bapak Ibu? Alhamdulillah. Pangapunten mbok menawi niki mau ngenteni ngantek saya. Kula mriki kok kaya wis sepi ra ono kae. Supire sepatakon bali tapi kok ban sereya kok ngenteni nang prapatah. Jane kula dugi mriko niku 5 menit langsung munggah, Pak. Sing ora umum ki nang dalane. Subhanallah. Perjalanan kene ndong Uni niku ya hampir 1 jam rekene. Lah ya ora maido sak dealer tok kowe sing aku biasa weruh Ambo Kembang, Cendana Wangi. Sing aku kena weruh kuwi kuno tok siji iki. Nek ngedunke iki pirang-pirang. Seminggu pindho kok ya kono kuwi. Kuwi urung dealer liyane. Terus dunke terus. Keri-keri Vespa sing 60-an sik jalan terus. Ya kono ora nang dalan pepet priye. Aku ki mau wis meh udan, mek sepi sisan udan. Tapi aku mikir ki nek udan aku mesti kono kok sepi. Ora sida. Parah sabar sithik ah. Tapi insyaallah nek manten anyar ki ngenteni pocoke tenang oto. Nggih. Hawane seneng manten anyar. Sece sing manten lawas wis.
Dados ya mugi-mugi mawon mangke keterangan sekedhik saged mbeta manfaat khususipun kagem mempelai berdua. Ananda Najiha, Ananda Akbar. Sing penting mulai saiki ditata niate. Wong keluargaan niku bismillah niate ngabdi dhateng Gusti Allah. Ngabdi dhateng Gusti Allah lewat pernikahan. Terus punjere wong urip nang kene kuwi asline yo kapan wis ngerti niate ngabdi yo apa yang dihadapi enak semua. Enggak ada yang ki apa perasaanku apa awet mau kok kaya mik kaya ora penae por kae. Apa pengrungonku apa pancen kaya ngangung kae pernah yo. Iya, nah. Jadi mulai saiki bismillah niate ditata aku iki ibadah ngabdi dhateng Allah. Wong keluargaan nek niate dudu krana ibadah engko gelo. Gelo setahun tope wis kaya angel kabeh. Kaya angel kabeh. Nek niate ora ibadah. Apa maneh nek niate mung aku milih sampean krana gandeng, aku milih sampean krana ayu. Ya sedhela tok bosen. Wong asale ayu gandeng kan selama iki ketemune dong apel. Dong tangi turu rewa-grewa. Biasane kan ora weruh rewa-grewoke, ora weruh mecucune, ora weruh pleroke, ora weruh ngentutane, ora weruh. Lah iki saiki sing mbiyek ditutup-tutupi engko katok kabeh. Nek turu ngoro, nek turu ngiler. Katok kabeh wis delok maneh. Kelene ra direksona kaya WC kebek. Katok kabeh. Mulana niate bismillah apa? Ibadah. Nek niate ibadah wis siap ora kae iki. Ibadah ketemu penak ya alhamdulillah ibadah kok penak. Ketemu dong ora penak ya lumrah jenenge ibadah. Bismillah. Pokoke wong keluargaan kuwi ora manten anyar, ora manten lawas. Nek ora diniati ibadah, yo kaya ora betah-betah. Wis ngaten tok intine kuwi tok. Ora lanang, ora wadok, bismillah aku tak ibadah. Nek krana yang lain-lain yo ora suwi. Isine gebrek pengine pisah. Nggih. Kok biye nek ketemu kok kaya seger mambune wangi. Saiki nek jejeran kok iso pengine semingkir. Biye ya pan ketemu sik nembe iki. Jame wis jam 09.00. Jare bapak nek jam 09.00 kon mulih, urung-urung iki jame kecepetan. Jadi ketemu iku pengine kondisi, tapi bareng wis dadi bojone kok meneh duwe anak. Pengentut to? Wis ora mingkir nek ngentut iki. Malah kon lunga. Biyene mangan ya, nggih. Jejeran
ana duwite pokok pesene siji mek berdua. Ya bareng wis dadi bojone mesti ana wong mangan ki mesti ngriwuhi, njukuk dhewe sih. Njukuk dhewe sih, mburi akeh pokok. Biyen pingine sepiring berdua. Saiki sak besi berdua pe sungkan. Sak besi. Bismillah ibadah. Kanjeng Nabi elek-elek ala innalakum ala nisaikum haqqon walinisaikum alaikum haqqon. Suami istri jangan saling menuntut hak. Tapi ngertilah apa kewajibanmu. Dawai Kanjeng Nabi, sampean sebagai suami yang duwe kewajiban, istrine sampean yang duwe kewajiban. Wong ki rasa petan-petanan. Ndi, apa kowe? Ndi, ya angel. Nek petan-petanan nuntute hak kabeh sedhela tok keluargaan model kok kowe ora bakal suwi. Ora bakal suwi. Tapi baik laki-laki maupun perempuan harus punya kesadaran. Saya sebagai suami punya kewajiban ini. Saya sebagai istri punya kewajiban ini. Aman. Diugemi kewajibane dhewe. Aja weke dhewe sungkan nglakonane tapi pak nuntute hak. Iku saiki akeh kok kuwi. Aku sampeyan ki seprono-seprene ora tau ngeki kiye. Berarti kan nuntut hak. Tapi tidak pernah berpikir saya itu sudah menjalankan kewajiban apa untuk pasangan saya. Ora lanang ora waduk lho ya. Dawuhe para ulama apa maneh Imam Ghazali nang ihyae wong lanang iku kewajiban ana 12. Sampai aku nek mulangke cok karo tak lempati. Waduh umedi niki temen iku ana 12 ya. Mlakune lanang kok karo lempit po sak lembar. Niku nek digaris bawahi ya minangka kita orang awam, coy ora kuat nglakoni kabeh. Ya ki bertahap. Prinsipe iki nek tak amati garis besare 5 kanggone wong lanang. Mas Akbar siapno 5. Ki kewajibane sampean. Apa sih? Sandang, pangan, papan, kesehatan, kecantikan. Pokoke nek wae wong lanang ki kewajibane intine bangsa. Wis kuwi. Intine bangsa biya. Medeni ya, biya ki cara wong biya kan gelut. Ya iya. Biaya. Bangsa perjuangan nek wae wong lanang kuwi. Biaya. Sandang. Sampeyan tingali ten kitab Fathul Muin. Dawuh Imam Syafi'i, kalau seorang istri menuntut hak pakaian setengah tahun sekali itu masih dibenarkan. Jadi pancen paling ora wong lanang niku sak rendah-rendahe kudu nyediani pakaian
setengah tahun sepisan servis pakaian. Tapi nek wadoke nuntut. Lah nek wadoke ora nuntut ya ora kaiki. Pokoke apa nono persen dinggo ora yo pancen bejone lanange ora kaiki. Pokoke pakaiane daster kabeh. Mereke tur wae tanggane kabeh. Ya pancen bejone lanange. Paling gonta-gantine ceplek otok. Kancing sik utuh. Suwe dadi singlet. Si utuh dinggo. Wis pancen bejone lanange istimewa. Tapi andekan nuntut 6 bulan sekali itu masih wajar. Dawuhe panjenenganipun Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu Fathul Mu'in. Jadi nek urung ana 6 bulan nuntut cara lanange ora nyanggupi ora salah. Lah syukur-syukur kok wis 6 bulan ra nuntut-nuntut santek 6 tahun. Daster sing biye ngantek warnane maune ijo dadi setengah klawu. Setengah coklat dadi abstrak. Ngantek kaya saringan tahu si utuh dinggo terus juara pancen waduk nrimo salehah. Tapi andekan ya sampean tingali dhewe ten Fathul Mu'in. Kalau masalah kualitas harga disesuaikan standar ekonomi suami. Sampean nukoke jarene aku Pak sesuai ngendikane para ulama 6 bulan tak tukone tapi karang kaum buruh ya nukone nang prapatan kene. Nang karang pasar wong buruh siji ya. Siji. Tapi nek ekonomi rada sak dhuwure sithik ya toko-toko sing rada pantas. Ana lah. Kok sak dhuwure maneh sithik ya. Ilka Galeri. Malala. Aku ora tau mendek kono. Kowe nang donya nang kono kabeh meteni. Nggih. Samane Pak dijak parkir kono aja. Aku elek-elek oto. Sampean bakal sarunge pe didol sampean. Iku nang riku. Disesuaikan. Jadi wong wadok ora kena nuntut merek sesuai kemampuan lanange. Sing penting disediakan pakaian. Bisa menuntut paling cepat 6 bulan sekali. Nah, disesuaikan kemampuannya, mereknya kualitas sesuai kualitas kantong suami. Ora kena sampean meksa bojone kaum buruh kudu Ramayana Robinson ya berat. Ya kelasnya pasar tiban aku ora. Sandang pangan. Pangan niki nek mengacu Quran kulu minat thayyibati wa'malu sholihah. Mek kena nggih ngamal soleh biar aktivitasnya tidak terganggu sehat ikhtiare nganggo thayyibah. Thayyibah ki sampean tingali dhewe nang tafsir. Thayyibah kuwi artine yo halal. Terus variatif nilai gizinya. Artinya apa? Kula sampean sebagai suami iku anak bojo, makannya harus diperhatikan. Yo ono karbohidrat. Yo ono napa jenenge sayur, buah. 4 sehat
5 sempurna. Itulah maksudnya. Quran Thayyibah iku niku 4 sehat 5 sempurna. Aja sing penting andalan ora rete sampean belanjake. Lawe apa? Mie rebus. Sego lawuh gendum. Ana kerupuk ora, anane intip goreng. Ya wis karbohidrat kabeh. Mulane yo bojone selot kaya dream. Ayo kulu minat thayyibah iki wis dikandhani Quran. Sak piring iku ya ana daging. Ora iso daging ya apa jenenge protein niku kan yang penting ada protein. Protein niku nek zamane kula sampean sekolah kan ana hewani ana nabati minangka hewani ya kuwi apa daging ayam, daging wedhus, daging kebo. Nek sing nabati ya kuwi tempe tahu. Malah nek dawuh Imam Syafi'i sak payah-payahe wong lanang, sak buruh-buruhe wong lanang seminggu pisan kudu nyediani lawuh enak. Karena Fathul Mu'in kuwi acuane wong Arab, lawuh enake munggo wong Arab daging. Tapi kan nyatane wong Kalongan kan mesti daging enak kuwi. Kadang ki dilawuhi dendeng ngomong untune lara kabeh. Mulane kula niku kadang yes pancen kudune takoki bae nek standar wong Arab kan seje. Nggih, sampean takoki bojone sampean apa meneh 40 mendhuwur, 50 mendhuwur. Oseng-oseng dendeng karo oseng-oseng bongkrek milih ndi? Ha iya. Kadang ki yo sekarang ilat ora iso. Wis nes nangon kok kuwi ya kudune kita improve. Jadi mulane kita itu nyekel kitab tapi ora kena gekeng. Asalnya harus dikembalikan kepada selera ini kadang ya kitab kalah. Kuwi lho. Apa sih maksudnya Imam Syafi'i dawuh daging? Yang penting itu nilai gizinya tinggi karena orang Arab seleranya itu. Nah kita kan nggak bisa maksa orang-orang kita seleranya harus sama. Wong kono seneng kurma. Sampe nyatane nek ulan poso kon buka nganggo kurma kuwi angel. Nek ana gorengan tempe apa? Lha iya. Buka yang manis-manis, tapi kok ana gorengan tempe ceklos lombok ya ora payu kurmane tak jamin. Nek temune wong Kalongan. Wis kok toto. Itu kembali lagi selera. Ya yang penting kita menyediakan yang makanan sing ana gizine, ada nilainya gizi dan itu halal, mereka suka. Ya kuwi sing kita sediakan minimal seminggu sekali yang anak istri itu suka. Apa? Enten terus nang ihya niku kon nyediani seminggu pisan juga minimal. Iki standarte kaum buruh iki. Ana wong sing penghasilannya bagus ya aja ngenteni seminggu pisan. Seje. Kulkas iki kudu kebek. Wong seminggu kuwi nggih. Nah, wong sing penghasilannya niku. Lah terus dikai rezeki Gusti Allah kepenak. Nek ora nggih anak bojo nggih sapa? Lah iya, mosok nggih ngopeni wong liya. Lah anak bojone ora tahu jajan enak malah nggih nyawer. Oh, sampean bakale sakarot ora wacake Yasin kowe. Anake do jengkel lho. Jadi Bapak Ibu ingkang kula hormati niku ten ihya niku kon nyediani jajanan sing zaman biyen kan gawe dhewe. Nek kula ngarani nang ihya iku saiki mono sop buah ngaten lho nggih. Jajanan-jajanan ngaten saiki tinggal beli. Supe kula Ibnu Sirin nek mboten klentu nggih. Imam Ibnu Sirin niku seminggu pisan dikai manisan, digaweke jaburan-jaburan.
Iki standarte kaum buruh iki sing tak kandhake. Nek sing ekonomi enak yo menengah ke atas wis disesuaikan sendiri. Sandang, pangan, papan. Papan wis panggonan. Seorang suami punya kewajiban menyediakan tempat tinggal. Jangan salah paham. Fikih tidak mewajibkan harus beli. Harus bangun. Tidak. Yang penting ada tempat tinggal yang layak dan aman untuk anak istri. Yo mbok kuwi nyewa, mbok kuwi ngontrak, ndak ada masalah. Yang penting layak. Nah, diwehi wong, warisan itu enggak ada masalah menurut fikih. Sing penting layak untuk dihuni dan ada disediakan oleh sandang, pangan, papan, kesehatan. Jadi bojone loro iki wajib dilurokke solusi. Wis awake panas watuk-watuk gleyem moto. Para Bu sabar Bu, si usum pancen. Wis kok kuwi otok. Si usum, wis watoke ngantek ngekel, wetenge ngantek loro kaku. Aduh Pak, wetengku ngantek loro Pak watuk. Pak orang si usum. Aduh, jawabannya si usum bae yo. Melaske. Nah itu nanti disesuaikan dengan kadar kemampuannya. Yang penting dicarikan solusi, itu kewajiban seorang suami. Nah pancen suamine menengah ke atas ke rumah sakit. Carikan dokter yang spesial. Nah, oh kok kaum buruh puskesmas. Buruh terus si ratawono prei terus. Yo konidin apa? Parut ke jahe. Tak parut ke jahe Bu. Oh. Iya. Sisan dikai kunir. Dong asem kabeh sisan. Gaweke sop bae sisan. Masake. Ngaten. Kok kaum buruh setengahnya percayane bangsa dukun. Ya engko siji maneh. Apese bojone. Nah, lha iku engko disesuaikan. Ya, puskesmas, dokter spesial, rumah sakit ya. Tapi carikan solusi kesehatan. Iki pokoknya suami iki pancen hubungannya karo mau aku ngarani iki biya. Lah lanang wong lanang iki kudu wani biya pancen. Petualang memang. Mulane diarani rijlun, nggih. Rajulun. Sikil memang dia kudu lambar wong lanang, rajulun. Rajul. Dia harus kuat kokoh. Wong lanang anye-anye kerja koke wegah, koke saya. Suwengan bae karo asadonan. Angel. Kodrate kuwi rajulun. Dari rijlun. Kamu itu kaki bagi keluarga. Harus kokoh iso mrono-mrono. Mulane nek ana wong kok nakokke anake wadok, kok takok sampean kerjane apa? Itu bukan materi. Bukan. Harus begitu. Karena itu kewajiban seorang suami. Terus cara menafkahannya gimana? Nah ora takok. Kerja itu bukan berarti materi. Minimal bisa bertahan hidup. Enggak ada masalah. Nggih. Kanjeng Nabi yo nuturi yo. Nggih. Wong nikah loro pasangan 5 liha. Loh. Krana bondo, mosok Kanjeng Nabi nguturi materi, hah? Iya. Karena keluargaan itu ya butuh mau biaya kuwi mau. Biaya. Sandang pangan papan kesehatan sing terakhir kecantikan. Ya winangka ini kok disesuaikan mana karo kadar kemampuannya suami. Nek pancen suamine bangsa
menengah ke atas yo bangsa produk-produke Makarizo, wis niku toko-tokoke ngono. Nah, nganggone yo pelembab dhewe, masker dhewe, sing modele tulit dhewe maneh. Ana sing di tul ana sing wis macem-macem. Dadi nek Pak iring-iring ki ndane suwine. Sing kokiye dhewe, sing kokiye dhewe, sing walah ya Allah. Apa maneh kuwi yu? Kusen. Oh iya. Ya apa baru engko wedah. Lah kok ijer dikei wedake mek aja ucul. Dadi dikei kusen sik. Nggih ngraketke wedah. Iya. Ya wis priye pancen kok kuwi kecantikan. Lah kuwi mengko enggak bisa memaksa, Mas saya harus merek ini enggak boleh. Disesuaikan dengan kemampuan suami. Oke. Ya kuwi nek menengah ke atas yo silahkan merek-merek sing ternama. Nek kelas-kelas menengah yo merek-merek menengah. Kok bangsa kaum buruh yo bangsa karungan-karungan kae, plastikan kae lho. Nah, kae. Kok buruh tuh ora tau mangkat, sering prei yo pati. Yang penting on. Kaya donat mangke. Lah. Nek wong wadok gampang oto kewajibane ya Allah. Sing penting kemanapun, dimanapun bisa membuat hati suami senang. Disawang senyum, menake atine wong lanang. Lanange Pak mangan tunggoni. Mangan lanange Pak kerja mangkat. Sama nus Pak mangkat Yamene Pok ya, sarapan dulu ya. Pak mangkat Rindi ya, nyablon. Ya. Kuno Pak saya maksudnya. Ayo. Anake karang si cilik acedal. Ayah iya. Ayahe nemen weng iki. Dina iki ayahe ora karuan. Ayah. Yang penting kemanapun dimanapun mendampingi suami. Priye carane ndetekke lanange seneng tentrem, nek disawang senyum. Aja disawang mecucu, mlerok-mlerok. Ndelok dina. Pan dinane mulai Senin mulai mlerok. Kaya wong ketemper. Pomene Selasa, Rebo, selot nemen mleroke. Kapan Kemis njrengingis. Jumat njrengingis. Setu mesem moto. Ahad mulai wis ra iso mesem, Senin mlerok kana. Senyum ndelok dina. Emeh. Pomene panusum prei kaya wong ketemper wis. Jak kandha ra kena. Diarui langsung mendelik, ngededer. Yo melaske lanange kok kowe. Aja ngawur Ya wadok penak untuk kewajibane ndampingi nyabari wong lanang kemanapun dimanapun mau mendampingi ora oleh wong wadok nentokke tempat ora oleh. Yang penting sudah disediakan. Mas aku kudu Pak Anggere kono bae enggak boleh begitu. Sing nentokke suami. Tapi menyediakan aja nentokke ora nyediani. Lah opo maneh kuwi. Wah, yo ngaten. Wani nentokke wani nyediani. Ngoten Niki panggonan yang penting apa jenenge kewajiban istri. Jadi yang penting itu mendampingi, dudu masalah masake lho. Nek masake ku ora
wong wadok ora masak ora dosa. Ora, fikih Syafi'i begitu memang. Tapi andai kan sampean masak kuwi dadi ibadah sing luar biasa. Istrine para sahabat ya do masak, do ngewangi. Minangka dadi ibadah. Tapi andai kan itu bukan termasuk kewajiban istri. Istri kuwi sing penting ndampingi. Oke, iki bojone Pak mangkat kerja maem kuwi tunggoni di sawah. Dadi lawuh ra enak apa mek dadi enak. Sampeane karo guyu. Enak rak Mas. Lawuh kok piye kon muni enak ya ora enak. Ya sampeane ngomong enak. Teh lanange. Dadi indah kaya naon sinetron kae kok kae. Kapan sik mangan lanange ya gobres upana ana sing mrene jupuk. Kok kuwi. Nggih. Wis cukup gobres maneh, jukuk maneh. Jebule karang sing sisih kene wis sombong metu terus. Nyatane mbiye mangane anu saiki nyiprat kabeh. Grepes kabeh, meneh jebule sombong kiwa tengen. Angel. Kok kuwi po waduke iki cok sembrono masakne sosis. Terus sing ngindil kae. Yo gorem ah. Mrono mrene, mrono. Untune wis ora genep. Ilawu indil. Ora disigar ora apa. Yo gorem ah. Mrono mrene, mrono mrene. Ngoten nggih, didampingi, disabari kon tabasum, senyum karo suami, diantar sampai ke depan. Hati-hati Mas oh. Selamat Mas oh. Mulih sukses, nggawa duit akeh. Lah nek ora priye? Rasa mulih. Aja kok kuwi. Wis ra kae iki sing penting selamat. Sampeyan ra nggawa duit ora apa-apa, ora apa-apa. Nah. Tapi aja terus-teruske pisan pindho bae. Ora nggawa terus ya ora samudih. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Jadi niki dinamikane bismillah sing penting niate napa mau ibadah. Jadi wong keluargaan niku asale mesti mengko ketemu ora kepenak. Mestilah ana cobane. Sehingga nek wis didasari niat ibadah, temu penak ya alhamdulillah, ora kepenak wong ibadah. Insyaallah mekaten atur kawula nggih. Kirang langkungipun kula pribadi nyuwun agungipun pangapunten bil khusus dateng para kiai, para ustad. Kula matur nuwun sanget sampun kersa ngrencangi kula nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati sedaya mawon, kirang langkungipun kula pribadi nyuwun agungipun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.